Mukti palapas Sesanti jaya Sumanggam tunggal. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Aja lali pawelingku uga manungkan mas janji-janjimu aku kang setya satu tak anteni nganti saelingmu. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Leren sawetara ya no. Iya mak. Ngestokke dawuhmu. Nduk piye? Kapisan ora lali ngunjukke lan puja puji syukur kang jero marang Gusti kang murbeng dumadi. Nggih. Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa. Sebabe apa yung? Sebabe karana aku lan kowe anakku limbuk isih diparingi nikmating pangeran, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Mokal tanpa nikmat lan rahmate sing gawe jagat. Awake bisa manunggal, tetunggalan ana ing Kemlaka Legi Kadipaten Nganjuk kene, Nduk. Ngono ya, Mak. Sik. Iki kok katon gayeng gumarenggeng. Iki jane dalam rangkaian apa to, Mak? Ngene ya, Nok. Adicara wayangan bengi iki dalam rangkaian Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Tanggale 28 sasine Oktober. Oh, ngono ya ya. Iki persembahan khusus saka pepundhene awake dhewe ya kuwi Bapak Edi Santosa untuk seluruh masyarakat kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi. Oh iya, dasare ya kanggo menggugah semangat patriotike para pemuda lan pemudi kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi kene ya Yung. Bener, Nduk, heeh. Turto aku karo kowe iki ya ngrumangsani. Nggih. Bapak Edi Santosa iki yen karo awake dhewe wis ora kaya wong liya. Heeh. Wis ndak anggap wong tuaku dhewe. Ana tetembungan wong liya dadi dulur. Nggih. Pak Edi kuwi iya. Tur manehe panjenengane iki ya lenggah ana ing DPRD Kadipaten Nganjuk, mula wis sak terpe lamun gelar acara kaya bengi iki. Oh iya, idep-idep menyerap aspirasi dan memberikan hiburan kanggo para warga masyarakat, khususnya warga masyarakat Kemlaka Legi. Nggih. Mula wis sak trepe ya Yung yen awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa upama. Tenan kok, Nduk. Ngaturke panuwun kang tanpa upama. Terima kasih yang sangat banyak. Sungkem bekti kula kunjuk Pak Edi Santosa ingkang sampun pitados kalian kula sak rombongan paring nelipur gelar kelir gantung gong Pak wonten ing Kemlaka Legi mriki. Nggih Yung, heeh. Dasare, Nduk, piye? Dasare para warga masyarakat kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi iki yen karo awake dhewe sak kanca wis manjing kaya sedulur. Awake dhewe sowan rene iki wis marambah makaping-kaping bola bali. Oh, langganan kok. Apa ya tumon setahun iki ning Kemlaka Legi minimal ping pindho lho, Nduk. Lah ya, kuwi wajib. Heeh. Sadurunge kae iki ya ditimbali lumantar Pak Lurah. Heeh, kae biyen bener. Heeh. Mula ana rangkaian Hari Sumpah Pemuda iki kowe bakal tak tuturi. Heeh. Aku sing selaku cah enom bingung. Mula aku nyadong dawuh ana ing Hari Sumpah Pemuda iki biyo ngarep paring pitutur apa marang anakmu limbuk ngene ya, Nduk.
ana adicara Hari Sumpah Pemuda iki aku bakal paring weling para penjajah saiki wis ora njajah secara fisik nanging ada 3 cara untuk melemahkan pemuda Indonesia sing pamriye njajah marang bangsane dhewe. 3 kuwi apa wae Yung? 1 ya kuwi kaburkan sejarahnya. Dadi para pemuda iki digawe ora weruh karo sejarahe, ora ngerti karo kehebatane para leluhure. Oh ngono. Nggih. Angka 2. Angka 2 ya kuwi hancurkan bukti-bukti sejarahnya agar tidak bisa diteliti dan dibuktikan kebenarannya. Oh ngono. Jan. Omonganku wis kaya sarjana seni ya, Nok. Heeh. Angka 3. Sing ora kalah wigatine ya kuwi putuskan hubungan mereka dengan leluhurnya sehingga leluhurnya dikatakan bodoh dan primitif. Lah iki sing bahaya, Nduk. Ngono. Nggih. Yen awake dhewe iki wis ora duweni kebanggaan karo leluhure awake dhewe, leluhure awake dhewe dilokke wong Jawa ki kuno, wong Jawa ki primitif, wong Jawa ki bodoh. Ya iki sing bahaya, Nduk. Oh ngono ya, Mak. Mula ana tetembungan jas merah ngono kae ya, Yung. Jangan sekali-kali melupakan sejarah. Betul, Nduk. Apa maneh penyakit gone bangsane dhewe iki ora ngemungke mung korupsi wae. Lah banjur apa wae? Ning 1 ya kuwi tidak disiplin, angka 2 tidak jujur, angka 3 pelanggaran norma, angka 4 intoleransi barang. Angka 5 hilangnya rasa saling menghargai dan memudarnya rasa nasionalisme berbangsa dan bernegara. Oh ngono ya, Mam. Mula diwiwiti saka Hari Sumpah Pemuda iki, ayo diwiwiti mbangkitke rasa tresna bangsa kuwi mau, Nduk. Lan pemuda zaman saiki kudu berprestasi lan berkarakter. Nggih. Ora kok pemuda kok nggo rimbas-imbis. Nggih. Isine nggur pansos, isine nggur gelut, isine nggur mendem kuwi panganan apa? Lah iya. Iya, Mak. Ana jaman sing saya tuwa iki, aku anakmu limbuk sing dadi seniwati. Mung njaluk pangestumu muga ora salah dalan nggonku melangkah dadi pemudining bangsa ya, Yung. Umurku ki sak ora-orane luwih tuwa timbang sampeyan, Nduk. Heeh. Isaku ki ya nggur ngemong karo kowe. Heeh. Prayoga sing tuwajuh rasamu, aja nganti keras budi kurang titi ya, Nok. Nggih. Sampeyan iso ngamati saiki kanca-kancamu kae do piye, heeh to? Nakale piye, polahe piye? Aku ora elek-elek, ning yen iso wong nakal ki kudu nganggo bingkai. Oh ngono, Mak. Mergo cah enom iki isih labil dalam proses pencarian jati diri. Nggih. Ning ya kudu diati-ati ya, Nduk. Saya mumbul jenengmu saiki serawungmu kudu mulai ditata. Nggih, Yung matur nuwun. Kembali ke benang merah. Iki awake dhewe sowan komplit, plat AG Astra Brata Group. Ah iya. Saka kersane pepundhene awake dhewe Pak Edi Santosa. Heeh. Wayang gamelan Sonterop Borong Dalang. Ngaten nggih, Yung. Anakku saiki arep ndongake apa marang khususe warga Kemloko Legi. Ya muga-muga kanthi acara Hari Sumpah Pemuda iki warga masyarakat Kemloko Legi semakin kompak dan tidak mudah untuk terpecah belah. Allahumma amin. Genti saiki biyung arep ndongake apa kagem Bapak Edi Santosa kang dadi sak pepundhene awake dhewe sak gotrah. Bisaku mung ndongake, Nok. Muga-muga Pak Edi Santosa sak gotrah sekeluarga nggih pinaringan sehat bagas waras, pinaringan amanah anggone ngemban dados wakiling para kawula nggih, ugi pinaringan rejeki kang kathah melimpah tur kebak marang barokah. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing ndak anti-anti wis wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi
atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem jajanika. Po jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju greget lati SMA merati mari kangen muga-muga tansah tegen atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem jagat. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake tansah dadi impen yen pinuju geger lati esame merati mari kangen muga-muga tansah tegen atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem jajatika. Anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju joget lati SMA merati wis mari kangen mulat suka tansah tegem atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem jajatika.
pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar via YouTube Astabrata Media. Oh ngono man. Tadi sing ora bisa kepareng rawuh ana ing TKP, ana ing lokasi bisa memantau lumantar HP ini dhewe-dhewe ngaten nggih yo. Wah penontonnya luar biasa, wis tak titeni wit biyen. Mloko legi kok bar isaki wis ana wong lungguh ning arep panggung. Iya, selak kentekan nggon, bakule ya kebak no. Bakule iki wis kong kali kong karo aku kok. Oh ngono, tenan. Wis tak wenehi rapal supaya bakule iki laris. Oh ngono, heeh. Apa ana rapale? Ana. Rapale wong bakul, wong dodol ben laris iki piye? Sluman-slumun slamet ya toh. Tolak sawat balindalan getih putih nyingkir, getih abang nyimpang, getih ireng meneng debok bosok leyak-leyok. Sing dodol Janaka, sing tuku Srikandi, laris-laris kanthi kersane ngalah. Angger kulaanmu 1000, ngedolmu 500. Met. Ayo bangkrut kuwi kowe. Ya muga-muga didongake iki hawane nganjuk iki wit angger panas iki, awan iki mesti panas. Muga-muga ndang diparingi udan. Amin. Iki uga awake dhewe ora ijen saka kersane Bapak Edi Santoso pepundhene awake dhewe. Iki uga nimbali ya kuwi kadang bintang tamu sapa wae. Ya kuwi bintang tamu sing lagi naik daun. Sapa? Dik Niken Salindri saka Kota Tahu, Kota Kediri. Iya, lagi naik daun. Oh tenan. Jadwale kebak kae, Nduk. Aku ki goleki selae angel ram. Lah iya. Goleki longgare angel-angel. Lah arep mbok jak apa? Ya tanggapan arep mbok jak apa piye. Kono sinden aku dalang ya tanggapan. Diaturi ngadeg ngancani awake dhewe. Monggo Dik jumeneng. Yuk spote sing wis digarap karo kanca-kanca monggo bebas mardika mawon. Ayo. Ya spote apa? Cah nom Ibrahim jan. Ayo Dik niki katuran jumeneng wonten ing sasana budaya ngancani Kang Mas Dimas. Yuk. Aduh, ngene kecelik. Tok nenek nom. Pak nenek nom piye to? Wilujeng dalu, selamat malam Dik Niken Salindri. Selamat malam Mas Akbar. Aduh, lama tak jumpa ya. Lama tak Sudah jumpa. lama banget tidak jumpa. Iya. Sekarang bertemu lagi di Desa Kemloko Legi. Desa Kemloko Legi. Kemloko Legi. Nggih, Iya, nggih. ini kita sudah di sini berapa kali? Ketoke pira ya? Aku Dua. Dua. Apa pira? Nek karo Oh, luweh. Dik Niken. Peng 10 harepe maksudnya. Harepe ya. Iya. Injih alhamdulillah kita sowan teng desa mriki malih ya Mas. Nggih. Injih niki acarane Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Nggih. Ya. Iki ditimbali karo pepundhene awake dhewe nun inggih menika Bapak Edi Santoso. Bapak Edi Santoso. Yang betul. Tiange sing pundi lho? Bapak Edi Santoso lenggahe wonten pundi nggih? Oh, terus repot mungkin, Dik. Oh repot. Nggih. Nggih pun didoani aja. Didoakan aja. Semoga sehat selalu, Nggih. panjang yuswanipun. Amin. Lan ugi sing mirsani dateng mriki kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Ya.
amargi sampun ikut hadir memeriahkan acara dalu niki. Nggih. Mugi-mugi pinaringan sehat selamat wilujeng sedanten. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Hari Sumpah Pemuda, Dek. Hari Sumpah Pemuda. Nah, harus semangat ya Iya. toh, karena kita mengingat perjuangan para pahlawan-pahlawan pemuda-pemuda zaman dulu dalam merebut kemerdekaan. Izo. Wah, semangat ora? Semangat. Ojo sambat ngantuk, ojo sambat kesel ya toh. Sopo sing sambat? Lu sampeyan no, senadyan jadwale iki padet ya toh. Iya. Tapi harus semangat karena sing nonton kepareng rawuh lho. Semangat no, kan derek Ayang Akbar ki harus semangat menciptakan suasana yang indah. Sayang itu loh kalau diajak bicara kenapa tuh kok pegang HP tak sita loh HP nih. Ngene lho, ngene. Aku mbok celuk sayang, aku arep balesi iki ya piye ya? Ya wes ndak usah, berarti Ya, kamu ndak sayang sama aku. Ora nih ora sayang ngono ora. Terus Yo aku ki yo dadi wong lanang iki yo serba pengertian toh, ya toh. apa? Aku ki arep bales jawab sayang, tapi kok ibaratnya ngene lho, Dik. Umpama diibaratkan ya. Piye piye piye. Umpama arep tak jawab sayang, ya toh. Ibaratnya jane aku wis suwi pengen nyeluk sayang. Jane aku wis suwi. Wis nyeluk sayang iki jane aku wis suwi. Masa toh? Ibaratnya wit zaman biyen ya toh. Umpama diibaratkan seperti kembang atau bunga. Terus Bunga niki wit biyen tak sirami terus. Tak sirami terus. Ning aku ndelok kembang mau wis gede dhewe. Aku nggo iso ndelok kembange sing wis gede mau, tapi aku ora iso ngambu wangine kembang. ayo ndang diambu. Ayo. Ndang diambu. Ayo gendang diambu. Mosok panggah ramambu. Ngene. Ngene iki kok aku arep ngambu sampeyan kok ana sing nesu. Sopo? Yo, aku- Wah pacare sampean. Yo ora. Oh wis duwe pacar. Ora duwe. Terus? Lah sapa kono? Aku arep memakon ngambu sampeyan kok enek sing nesu karo sampeyan ya to. Sapa? Lha jare sampeyan pacaran karo pemain bal-balan. Kayak berita teko ndi? David Beckham kan? Undak. Oh, ndak kok. David Beckham ora ya? Astagfirullahaladzim kok. Mbok aja ngono Ora kuwi, kuwi ya. ora. Iso wae. Ana ibu maratuwa lho, salaman. Salaman. Ibu maratu. Ibu maratuwa. Kuwi mau wis tak salimi ning kon saliman maneh ya ora apa-apa. Ibu nyuwun doa restu nggih Ibu nggih. Mugi-mugi saged langgeng kados panjenengan kalian Bapak Kolil. Bapak Barok, endi to Bapak ki ya ampun Bapak. Wonge jek ngatur lampu wong. Kok ya ndelik to Bapak. Bapak nyuwun pangestunipun nggih Bapak nggih. Ayo ambung sik, Pak. Hei. Njaluk ambung Wong karo kan Pak. ya apa jenenge rasa anak karo bapak to Mas. Nggih. Tadi sampai sini jam berapa lo kamu? Jam 9. Wis Denger, saiki kok malih nyeluk kamu nyapa to? He? lah piye to nyeluk piye? Jare aku nak gur manut sampean to. Sampean jare mulai saiki wis ora gelem diceluk nama langsung. Wis ora gelem diceluk Niken ngono moh. Saiki nyeluke kudu loro nek ora cantik ya nduk. Kapan muni ngono aku? Cete jek lho tak siarke. Aja ngono kuwi. Jan. Atiku kok ndruwodok ngene iki Mas. Lah sampean yo ngono kok. Apa? Sampean aku gak oleh nyeluk Mas asline lek ning chat. Loh, lah nyeluk apa? Sayang, ayo. Lek Mas ning chat ngono kae kon nyeluk sayang. Nek enggak tercinta, ayo. Ora aja bahas sing ora-ora ya. Lah sapa sing bahas dhisik kuwi mau sapa? Aja krungu wong liya ben sing ngerti awake dhewe wae. Oh iya. Nah ya, aja. Mas, Piye? sampean ulang tahunnya kapan? 8 Oktober. 8 Oktober saiki? Saiki 28 Oktober. 28 Oktober. Wisuda sudah kemarin 18 Wisuda Oktober. sudah. Oh 18 berarti tanggal 8 18 28. Saiki sampean nyuwun hadiah apa? Aku nek penginku jane nek karo sampean iki duduk hadiah sing berupa barang. Napa?
Apa? Gak berupa barangnya apa? Ya barangnya sampeyan. Maksudnya ki barang sing teko sampeyan ngono lho. Mbok barang sing dikasih oleh sampeyan. Mau? Mau dong. Aku bawa sesuatu loh. Oh. Apa ki tenan ora? Ini tenanan iki. Aduh. Ini tuh sebagai hadiah rasa sayangku ning gone sampean. Amin. Kok amin? Oh, iya. Gimana? Ucapan sampean gimana tadi? Semoga panjang umurnya, sehat selalu, terus tambah sayang karo orang tua, Amin. tambah sayang karo keluarga, Terus? terutama saya. Ah, Sayang pura. sayang. Kok sayang wis? Ra sida tak kene iki. Sayang cinta. Sayang cinta. Ayo cium sik. Di panggung satu. Aku punya pantun buat kamu. Apa? Nah, iki lho. Aku mau dengerin dong. Iwak teri sambel kemangi. Cakep. Atiku gemati nggur karo Niken Salindri. Anoleh, Dik. Ada lagi. Apa lagi? Ngarepe padha. Apa? Iwak teri sambel kemangi. Terus? Nadyan mantanmu wong ngeri-ngeri panggah tak imbangi. Ya. Wong ngeri-ngeri ki piye? Ayo langsung oh yes, oh no, oh yes. Terima kasih. Sama-sama jangan dibuang ya. Oh enggak, ini saya tanam di rumah nanti. Harus ditanam di rumah. Tanam di rumah sampai besar, semoga kalau sudah besar, sudah cantik, besok saya ngunduh aku. Wah. Filosofi bunga kan seperti itu. Iya. Terima kasih ya. Sama-sama. Aduh, Oh, aduh. gantengnya Jan ya Allah, kudu semaput aku ngene iki. Kok kayak hadiah karo aku, emangnya kamu tahu ulang tahun 8 Oktober kemarin, ulang tahunku yang keberapa? Tahu? Keberapa? Yang kedua tiga. Waduh, kok tahu toh? Kamu mesti Tahu mencari dong. info-info tentang aku. Gitu? Enggak, Oh enggak. Kok tahu? karena Niteni. kamu itu jodohku. Ngene iki seneng kono ndelok ya apa wis goblok. Iya, terima kasih ya sayang, ya. Sama-sama. Semoga doa baik kembali ke orang yang baik. Iya, tapi sayangnya gini sayang. Apa? Aku tuh kalau ngasih kesampaian itu ndak ada kabar mas. Meskipun sampean kemarin ulang tahun kan nggak tak ucapin toh, Iya, iya. tapi bukti nyata. Oh, iya, Loh, iya. beda karo sampean. Apa? Wis ora ngucapne ra ngekek ya apa-apa. Beda wong lanang karo wong wedok iki jek peka wong wedok. Aku ki arep ngucapne, aku jane wis nunggu wit biyen. Arep ngucapne wedi ana sing salah paham. Ngono lho, Dik. Enggak ngono wae. Lah piye to? Aku ki arep maju mundur. Ngomongnya aku ndak punya siapa-siapa selain kamu, tahu gak? Bejan. Ini ki batine apa jenenge batine bapak mertua ngene iki wah. Ki caloro ki jane omong apa. Terima kasih. Sama-sama. Ini banyak loh yang lihat bakul-bakul penjual ya dari sore sudah banyak. Begini apa? Lah kan banyak toh Mas kagum. Oke. Iya, ini diparingi tetembangan apa ngobrol mawon Ibu? Loh, ya dikek itu tembangan no. Nyanyi? Heeh. Inggih. Injih nyanyi napa? Nah, kuwi. Lagune sing hot napa sing alus? Sing kasar napa sing alus? Sing alus enggak kerasa, enak kasar. Kok yo ngerti senenganku. Apa senengane? Sing kasar mau lho. Apa? Ana permintaan apa sing minta ning sampean mau minta apa? Ada cundamani. Ah, iki ana cundamani dari pemuda Kemloko Legi, Mbak Niken Salindri. Ya toh. Iki ana meneh dari pemuda dan pemudi Sambiroto minta satu rasa cinta Niken. Iki enake sing alus apa sing kasar sih ya, Mas? Manut sampean merdikane sampean. Alus wae. gek dikasarke, masuk kasar dihaluske. Yo. Gamelan sing musik ngono piye? Iya. Oh, ngono boleh. ya kena. Dari pemuda iki ana sing lewung. Ana Lencong. lewong kok lencong ya. Terus iki ana nemen, wah wis milih mawon, pundi. Wah, dilemas akbar terus susuku bedak. Ngono iki coba omong. Iki lho, lah Coba omong ning asine ning jero batin tapi Oh, kucap ning lambe kucap kok ning ya lambe. sepurane. Iya.
Ngono aja diomong ning panggung. Asline atine Mas Akbar yo kudu tak benakne ngono. Ora. Iya ta? Aku nek ro nggon pakaianmu kene rusak iki ora malah kudu tak benakne. Terus Tak rusak pisan lho. sampe no gitu toh Mas. Ora, Kamu ora. ingin wanitamu terpandang auratnya di depan umum boten, gitu toh. boten. Maksudnya dirusak itu dikasih yang lebih baik. Nah, gitu loh. Ora ngono kuwi yo pikiranmu kleru kok. Alasan tidak tepat nih. Ayo monggo Mardika sik, Dik. Ayo. Apa ya lagunya? Heeh, Ki ana Lewung nemen cinta satu rasa cinta Cundo Mani. Niku mawon. Apa? Loro Ati 2. Oke, Loro Ati 2. Didamel langgam sik engko didangdutke. Oke. Sip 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 sip. Heeh. Buka celuk apa buka monggo Mardika wae. Heeh, karepe. Oh, buka celuk. Oke. Loro Ati 2. Nganggo mukadimah ning season limbukan bersama Adik Niken Salindri. Oke. Yuk. Heeh. Monggo. Ku tak sasumun enggalop Dangdut nih, Mas. Duduk sini, Dek, kan. Duduk sini. Duduk Kenapa sini. kenapa kamu nggak bisa jauh dariku toh asline? Bisa jauh. Sik. Aku tak tanya ya. Kenapa? Saiki sampean kan termasuk seniwati multitalenta, ya toh? Ya toh. Panggung wayangan tuk kulon tuk etan lor kiduli mesti bintang tamune Dik Niken. Terus jaranan campur sari dan lain sebagainya, ya toh? Sampean apa ora pengin belajar ndalang ora ketang sithik-sithik ngono ta? Belajar dalam. Ora ketang sithik-sithik. Pengen. Heeh. Tapi aku ndak iso. Loh, Mau belajar ya. Jenenge belajar kan nggak ada salahnya gitu toh. Kapan lo lek belajar? Ya upama apa ora ketang nyekel wayang sithik ngono. Bisa apa enggak? Upama gelem apa ora? Upama tak arahi ora ketang sithik teknik Mau. apa? Mau ora? Mau. Mau tenan ora? Mau. Aja mesa-mesen tak rabi kapoke kok. Gelem Mas. Lho kok gelem Mas? Upama tak arahi teknik memanah wayang. Gimana? Caranya gimana? Gimana? Duh, Gimana caranya? gimana cara? Mama sampean duduk sini, aku di belakang gimana? Boleh. Boleh, duduk Kamu sini. harus pakai ini ya, ndak bisa pakai gini. Nggak bisa, Oh. karena nggak ada yang buat nyelempet ini. Sini, maju. maju. Mau sini, mau duduk sini. Aku mbok pangku. Ojo no. Oh sakit. Aku lu minta apa ya ampun, sakit apa enggak? Piye? Sakit apa enggak? Duduk sana. Oh, duduk Madep sana. Oh iya, madep. Opan. Tuh. Iya loh. Wis barang wis sak nyamanmu. Ngene iki iman kuat, Imron sing ora kuat. Oh, namanya Imron. Kadang Kok jelek sekali? besok tak ganti Dargombes. Ini Mama, ada wayang ini namanya tokoh Arjuna. Oh, Arjuna. Tak ajari teknik memanah. Oh, memanah itu gimana? Oh, memanah itu gini ya. Memanah ini gini, ya toh? Iya. Ini gini dipegang. Heeh. Dipegang. Lah ini ditarik, seret. Panahnya ditarik, panahnya dilepaskan. Terus aduh kena Niken. Begini apa? Lah kena aku loh. Nah, bisa apa enggak jajal? Dipegang. Ini pegang. caranya megang gimana? Ditempelkan ke geber, kelir, nah, ya toh? Ya. Ditempelkan ini tangannya dipegang di sini, ya toh? Di sini, ya toh? Anu, ini bokongnya agak diangkat, bokongnya. Bokongnya wayang, bokongnya bokongnya wayang. Aduh, wayang. kok bokongnya kamu? Kalau bokongnya kamu jangan di sini. Ini tangannya ini gimana?
Ini anu kalau silo nggak bisa ya? Nggak bisa. Oh, tak silak nih piye? Maksudnya ditata nih lo. Nah, ini dipegang sini. Ini tangan ini gimana ini? Itu betul. Nah, Ini terus? dipegang gini ya. Dilepaskan. Panahnya yang dilepaskan. Ini. Lho jare Pak kena limbuk lho. Terus. Bisa apa enggak? Sudah paham apa belum? Bu, sudah. Sudah Bisa paham. aku bisa. Ayo diulangi lagi. Ya, diulangi lagi. Heeh. Kok Sabar. kayak mulang guru apa jenenge? Apa? Capaut to, Mas? Gawean paling ngangeli ngomong nikah no ejan tenan. Wah, ngono. Lah, ngene. Ini tangannya lurus, tegak lurus ya toh. Nah. Tangannya ke depan, gini. Tuh, kamu gini, Awas ininya tangannya. dilepaskan. Ininya Oh, ini. cul nodek kuwe Wes, nak Mas. nan. Oh, jan lega tenan. Penak toh? Penak. Kandhani kok. Ngomongi kok. Wis. Wes. Engko tak privat neh ning omah ya. Jan merasane mak teratap semriwi kok, Mas. Jan. Hati-hati. Aku panas mentok panapune, Jan. Duduk sini dulu. Temennya aku. Ya ini ada lagi bintang tamu saka Pak Oh, Edi. ada binatang tamu. Ya, yang gantengnya lebih dari saku. Oh, tapi ndak mau. Lah apa? Aku sudah dibutakan olehmu. Wow. Anu namanya Mas Miu. Oh, Mas Mio. Miu. Kayak montor ya, Mas ya? Miu. Ayo Mas Miu ke sini ngancani aku sama Dek Mio, Niken. kuk, kemari kuk. Ayo mari lari. Mio, kuk, kemari kuk. Ayo lari. Yo kuk, kemari kuk. Ayo lari. Amin. Ini lagu apa jan? Aja dipleroki yo sak rambane. Yuk. Ojo ditinggal kapribaden katimuran. Anggoke eri ing jaman. Boyo sing eling prakoso. Iki budaya pancene bener kandhamu. Ini kan tadi sudah bisa ya? Sudah. Teknik memanahnya. Iya, Ya, sudah. kapan-kapan AA latih lagi ya. Iya, Telek. Telek-teleknya apa to iki? Aku nyawang kok HP kudu tak banting HP ku. Lah nyapo? Nyapo lho. Isine aku kingkeki terus teko kene arep kon dadi bat nyamuk ngono apa piye? Lah, Kok sobat nyamuk iki kok tadi? sobat nyamuk lho. Aku ki yo ngengeono bar. Oh, mau mbek aku. Iki karo iki lho, juk kuwi. Lah apa? Ya umpamane kowe karo kono aku ya sak ora-orane olehno buta apa-apa ngono lho. Wong njaluk buta, Timbang Mas. ora ono. Enek nek mau menungso kloget-kloget ke larva ning kono Oh mau. anu to sing nganggo klambi bling-bling meng to. Oh, nggih bling-bling kowe mau. Joget-joget. Wah, mau renek. Lagi iki lho. Eneng. Enek meng jane. Enek mau jane. Ning warung maling jian. Apik. Iki Isih kiki mangkal. meh aku metu ora dandan ngene. Lho nyapa? Nganggo jas no. Kok iso? Lho eneng lanang eneng wedok aku sing dadi naipe. Oh. Masuk ra? Masuk. Lah iya. Masuk ra? Iya. Lah Heeh. oh nek iki asline wis nek iki. Piye? Apa? Lho maksude wis padha karepe ngono lho. Oh, padha karepe. Piye? Wilujeng dalu. Wilujeng dalu kowe. Dik Akbar. Alhamdulillah. Dik Niken. Wah jan matur gunging panuwun. Heeh. Sampun paring tinimbalan dene Pak panjenenganipun Bapak Edi. Edi, Bapak Dewan, Bapak Edi Santoso, anggota Dewan DPRD
dapil komisi 4